Wis tau Mas. Wis tau. Sampun lho piyejan. Jebule mlenjani. Janji ora maton. Eman eman wong ayu rupane. Panjenengan nyandra kula to, Mas? Ayo kelingan. Lah bojomu iki iki ayu. Yang kekurangane iki pesek, Mas. Lah mlenjani janji. Ngaten. Ucapetan kena den an tapi aku mung ngenteni besok yen ke temu jaremu memanikmu ya diaturke pamurutan nganten sarimbit menik-menik lah ya memanikmu ya Mas Agus langgam sik sing separuh diseragenke ya kenteng po seragen langsung ya kenteng manut po langsung seragen ya apa-apa sebar magri mong seliramu kang dati Nalgo Pinterenam Kenyatan Malelang Mameleng Guluk Kinyatan Saeleng Senadian Abot Adeko Tansa Sumandeng Rinorinawang Aku mau tanah sanggup kami Bukan tanpa ananda pasmaran wong kuning kembang jroning atiku asihku kang renggane dadi usadane aku kang nandang bronto lila nono asih mreng sliramu tansah gandeng renteng kaya mimimin tuno Wilujeng rawuh Pak Bayantri saha Pak Dira. Eling ningali lelenggan kanthi mardu mati kare pegale.
mong seliramu kan dadi mani ing kalbu. Bindaretno mong katon nyalelo palengku triyotan sahele. Nadyan adoh rasane tansah sumante. Iya nopo cahayu tanpa nyata tidak teatasi terus yang sedang adat kita atalindim hatiku kan tanpa haranda kasme. Wong kuning gembang jroning atiku asiku kang renggane dadi usadane aku kang nandang bronto lilan nono asih breng seliramu tansah gandeng renteng kaya mimimin tunong mantar semua.